Nyampo kok masjid biyen-biyen niku nyun sewu nggih, saiki kan benten. Masjid biyen-biyen niku kok mesti ana kobokane. Arep masuk masjid kok mesti ana kobokane. Itu sakjane hanya untuk memastikan kalau kita masuk niku benar-benar suci. Karena napa belum tentu kaki kita sing saka omah berangkat niku statusnya suci. Apa maneh wong saiki Pak, meskipun saiki niku sandalan, omahe ora lemah. Tapi niku justru malah gampang najis. Sebab napa? Kula yakin jenengan niku lek ngepel daleme niku mboten digrujuki kados tiyang riyin, tapi cuma dilapi tok. Tenan mboten? Nggih to, dikesut tok. Kok regete ilang ketoke bersih. Nah, niku suci mboten. Lek keramike daleme jenengan niku kenging najis, niku dereng suci, niku malah najise rata. Ditekakne kono-kono. Sebabnya pripun? Nyuceni najis niku banyune sampai melober. Dadi umpamane mriki wonten najis niki najis niki diambil dulu. Terus dikesut sampai niki kering sampai bersih, pun boten mambu najis, pun najisnya pun hilang, digrujuk banyu. Digrujuk sampai niki wau keloberan air, nek banyune niki wis resik tetep bersih, disokne kenek sing bekas najis niki tetep bersih, cara rasane ya ora berubah, ambune ya ora berubah, warnane tidak berubah, niki tempat dan airnya niki sudah suci. Banyune suci, tempatnya ya suci. Carane seperti itu, ora cara kena umpamane sing duwe anak cilik nggih, ngompol kur dilapi karo gombal, baru wis diosok-osok gawe kae pewangi. Wangi Pak jane. Tapi niku mboten suci. Nah niki terus jenengan liwat ngiteki budal masjid munggah, kakine najis. Sak niku model ngoten niku kabeh. Nggih mboten. Nah. Dek saiki masjid-masjid niku wong-wong niku ora telaten ngekeki kobokan. Sebabe napa ya ciri kesane iku sing rusuh, sing receh ngoten. Nggih pancen kesane receh, rusuh, cuma nggih niku sakjane damel memastikan mawon ben wong sing mlebu niku bener-bener suci kakine. Lek gak iso ngekeki kobokan, dikeki panturan. Ben wong sing sikile gak yakin suci niku ben wiji. Cuma nggih niku nyun sewu. Ya krana wong akeh, enek sing paham, enek sing ora paham, dikeki kobokan barang ora gelem nyemplung, malah terkadang liwat pinggir. Nggih ta? Aras-arasen sikile teles. Niku mengke lek kakine najis munggah masjid, ya munggah masjid lek sikile garing mungkin gak patek masalah, tapi terus sikile teles utawa nanti diinjak yang kakine basah sing lagi sangka kobokan kok jedhik. Najise rata niku. Nek saiki masjid kan ya ora tau dipel digrujuki ya panggah padha dikesempit tok. Nggih niku rata. Paham niki nggih masalah najis. Mulane tiyang niku kan wajib belajar bab masalah najis dan suci. Karena napa salat niku tidak bisa sah kalau tidak suci. Mulane mengetahui najis dan suci hukumnya juga wajib.